Ayo ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam susu perawan rasane enak tenan susu rondo rasane rondo sepo Gatot kocoke kuwi jenenge setopan Kang Mas putih-putih Mas Sahid sembung macan kuwi apa putih-putih kuwi jenenge pocongan abang-abang rakotangan ya apa tadi iki jenenge rambutan ngapusi to tenan iki rambutan gandul rasa rafia lho kuwi apa kuwi jenenge kentongan ngapusi meneh kowe kentongan ya gondal gandul warna-warna ya iya jam goyangan asar ya gondal gandul pancen nikmat ya Mas ya ana terong ana tomat ora lah wong tomat kok ya nikmat iki ya lho nikmat dinggo vitamine kan oke aku tak takon pisan ke diapusi ora takon apa gondal gandul ana kuping iki ngono Mas anteng-anteng Mas Embek apa gondal gandul neng celanamu Mas kuwi apa iki kuncine mbok rondo ayo yo Pak Udah laras. digoyang ya ser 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 Mas Embek masuk abang ijo ning prapatan apa to dik kuwi jenenge setopan Kang Mas setopan bakso putih-putih ning ya Mas Gundul kuburan Mbak Sari kuwi apa kuwi jenenge setopan abang-abang rakotangan kuwi jenenge rambutan rambutan Mas gondal gandul rasa rungan kuwi jenenge rasopan gondal gandul warna-warna ya dik ya kuwi jambu apa nangka Mas Embek ya gondal gandul pancen nikmat ya Mas ya ana terong ana tomat Ora. ayen lunga ya apa gantine terong ngombe kok nikmat ora kan nek dijangan ya enak to Mas oh nek kok nikmat lho ayo nikmat to ya wis tak disambel takon kok. siji kasih Iya. gondal gandul ana kuping Iki ngono anteng-anteng. Hore! Gondal gandul nang jero celana kuwi apa, Mas? Heeh. iki jenenge pusaka
Sembah nuwun Goda Gandul pamburit saking Mas Manten Kakung sampun katur. Perwakilan